Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu was sajaru yasjudan. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin para alim ulama wabil khusus dumateng guru-guru kaula ingkang tansah kula hormati. Boten kusupen dumateng akhinal karim Ustadz Hamim Khudori ingkang tansah kula mulyakaken, saha dumateng akhinal karim Ustadz Adha ingkang kula mulyakaken lan sedaya undangan jamaah Syifaul Qulub Qasidah Berkah ingkang berbahagia. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng ningkataken anggenipun kita takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Allah sampun maringi pinten-pinten nikmat, taufik serta hidayanipun sehingga kita sedaya saged kempal ing dalam menika majelis dalam keadaan sihat wal afiat. Kaping kalinipun salatullah wassalamuhu mugi-mugi tetap katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita sedaya saking mergi ingkang awon dateng mergi ingkang laras inggih punika agami Islam. Alhamdulillah niki tasik semangat napa ngantuk banan. Pun kajeng wangsul niki. Niki ngapunten nggih. Ngapunten sangat para undangan. Niki sejatosi wau di waos mek sepali. Napa? Keranten niki kersane mboten ngicali istiqomaan di waos sedanten ya. Keranten kula panjenengan sedaya niki mulai awal ngantos akhir abiyatuha qad atat sittina ma'miatin. Jumlahe ingkang dipun waos kula kalih jenengan niki jumlahe qasidah burda niku ngapun abiyatuha utai bete sing kula waos kalih jenengan iku qad ata teman-teman teko nggih. Abiyatuha niki sitina swidak nggih makmiatin ing dalam sumertane 100. Berarti sing kula kalih jenengan niki waos 100 suwi mulane sampai ngiler-ngiler ya. Sampai gringgingen sampai sendeku cembujung sembarang kalir ya. Ngapunten menawi santri tuman biasa ngeten niki ya, biasa. Tapi lek undangan niki gringgingen ya. Lek undangan iki gringgingen ngapunten sangat ngapunten. Dadi kula panjenengan sedaya waosan qasidah burda niki jumlahe sittina ma'miatin 160 ya sing kula waos. Mugi-mugi barokah dateng panjenengan sedaya, barokah dumateng ahli kubur panjenengan sedaya nggih. Amin ya rabbal alamin. Niki wonten setunggale ayat Al-Qur'an ingkang nerangaken hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Sinten se Kanjeng Nabi niku ya. Teng mriki dijelasaken laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira.
Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya niki selameti sakmangke, ingkang kula kali panjenengan mulyakaken sakmangke, niki adalah suri tauladan yang baik bagi kita semua. Tiang niku lek kepingin selamat donya akhirat niki jenengan nyuntuh Kanjeng Nabi. Waduh mboten saged Ustaz lek niru Kanjeng Nabi. Lho, mboten nggih tindak lampahi Kanjeng Nabi. Fatasabbahu illam yakunu mislahum inna tasabbuha birrijali falaha. Jika kita tidak bisa meniru beliau semua, para pendahulu-pendahulu kita yang luar biasa, setidaknya kita bisa meniru sedikit tentang mereka. Jenengan boten saged kados Kanjeng Nabi. Jawabane jan boten saged. Ya, boten saged. Keranten apa? Keranten Gusti Kanjeng Nabi dados uswatun hasanah. Ya, dicontoh sabare, dicontoh ilmune, dicontoh tawaduke. Ya, tigang perkawis niki lek mboten saged ilmune, sabare, tawaduke, syukure. Lah, ya. Kula kali panjenengan sedaya niki kedah dados napa umat sing nglaksanaken ingkang namine uswatun hasanah. Napa uswatun hasanah iki? Contoh yang baik, tauladan yang baik bagi umatnya. Ya. Jadi kula kalian jenengan niki sakmangke niki ngegungaken kelahiranipun Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi nggih, man a'dhama maulidi kuntu lahu safian yaumal qiyamah. Siapa saja yang mengagungkan hari kelahiranku, tirosi Kanjeng Nabi, maka dia akan memperoleh syafaatku kelak di hari kiamat. Dadi kula kalian jenengan dados umat Kanjeng Nabi ku enak kari gandol tok. Sing penting kula panjenengan saged niru tindak lampahi Kanjeng Nabi. Nopo kengken salat nggih salat. Ya. Kengken salat nggih salat. Mboten asal mboten salat. Ya. Dadi ngoten. Sinten mawon ingkang ngegungaken hari kelahirane Kanjeng Nabi, mongko tiyang niku wau bakalan angsal syafaat benjang dinten kiamat. Eco napa mboten? Eco. Dadi kula kalian jenengan mek gandolan tok. Mane kula kalian jenengan niki enten al ulama warasatul anbiya. Pun boten enten para nabi, enten tabi'in, enten malih ya ulama, ustad, ya kiai niku kedah napa? Kedah diturut ya. Keranten sakniki ya ingkang rawuh niki alhamdulillah lengkap. Alhamdulillah lengkap. Lho niki sesuai kali niki ibarate gula kali uyah sami putih nih tapi rasane sami mboten. Sak menten kathah niki mboten sami, enten sing alim, sing rada alim, sing rada mbegedut nggih wonten. Nggih tuman iki. Ya, santri tuman tapi lek undangan alim kabeh. Ya, alim sedanten lek undangan. Tapi lek santri-santri tuman iki enten sing begedut barang ya. Lho niki terose napa Bapak Tio, Bapak Ustadz Tio ibarat gula dan garam.
Niki sama-sama putihnya, sami putih. Kula kalian jangan sami-sami menungsoni, tapi gak podo rasane. Terus gula niki ya rasane manis. Terus uyan niki rasane asin. Didele teng jangan maligu gurih. Ibarate panjenengan sedoyo niki enten umaroe enten nggih Pak Kasun niki enten Pak Kasun hadir. Wah hadir. Umaroe enten, RW ini enten, RT ini enten, Masya Allah lengkap. Umarok nomor kali enten ulamae Ustadz Hamim, Ustadz sinten niki Ustadz Adhar ya. Lah enten ulamae niki lengkap pun ya. Tadi sepindah enten umarok, nomor kali enten ulama, nomor 3 enten agnia. Di sekitar kita ada yang namanya agnia. Tidak menutup kemungkinan di antara kita ada orang kaya. Majelis niki lek mboten enten orang kaya, dukungan tiang sugih mboten berdiri kaya ngeten iki. Keranten bantuan orang-orang yang loman. Mulane kiwa mudunya min arbaati asya. Tegaknya dunia, tegaknya acara ngeten niki ditentukan 4 perkara. Ya, 4 perkara. Jadi kiwa mudunya min arbaati asya. Lek kepingin duwe majelis, duwe kampung, bahkan duwe negara iku aman sentosa maju niki kedah enten petang perkara. Nik sepindah bi ilmil ulama kudu enten ilmune para mulane jangkep setunggal ulama, nomor kali umara, nomor 3 agnia, nomor sekawan fuqara. Nun sewu kula kalian jenengan niki di bawah rata-rata. Enten nggih sing di bawah rata-rata? Sing biasane nguli, matun, nandur, bangunan, enten nggih? Lho niki namine di bawah rata. Lho niki jangkep kula kalian jenengan jamaah niki. Setunggal umaroe datang, pemimpinnya datang, nomor kali ulamae datang, nomor 3 wong sugih teko, nomor sekawan sing melarat ya teko. Ngawunten kula ki ambek nggih ngoten yugane tani kula niki ngawunten nggih. Niku kula niki fuqara temenan ya. Dadi kula kalian jenengan niki kata-katae nggih enten sing agnia, enten sing fuqara. Mulane kula kalian jenengan niki man a'dhama maulidi kuntulahu safian yaumal qiyamah. Sinten mawon sing ngegungaken dinten kelahirane Kanjeng Nabi, mongko tiyang niki wau bakali angsal syafaate Kanjeng Nabi benjang dinten kiamat. Nomor kali dawuhne napa Kanjeng Nabi napa? Wa qala aidan man tamassaka bisunnati inda fasadil ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Jadi sinten mawon sing gondelan agamane Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi, gondelan ajarane Kanjeng Nabi wonten akhir zaman ketika para tiang-tiang niku rusak, tapi kula kalian jenengan iki berpegang teguh kali agama. Mongko tiang niku diganjar kados dene wong 100 mati syahid. Dadi panjenengan mek bertahan wae salat ki salat, wae sedekah, wae taklim ki taklim. Mek nglampahi napa ingkang dianjuraken Kanjeng Nabi, bertahan tok ketika umat iki sampun rusak pun. Ya enten sing yo napa mawon kelakuane, tapi jenengan niki tetep bertahan ngagemi napa agamane Allah lewat ajarane Kanjeng. Mongko wong sing berpegang teguh atas agama ya. Terus kula kalian jenengan niki
ningali kanan kerine niki padha rusak sedanten. Lho niki ganjarane panjenengan gelem bertahan nyekeli agamane Allah niki diganjar kados dene tiyang mati syahid napa 100. Lho gampang nggih. Gampang napa berat? Lek wae bandengan wi bandengan ngaten nggih ya. Tapi niki bertahan lho nih. Ya, lek wae salat ya. Dadi ngoten. Ketika kula kalian jenengan nggak ada nopo kemawon keluh kesah ya, susah seneng tapi ibadai tetep istiqomah. Monggo tiyang niki diganjar kados dene napa? Tiyang mati syahid. Terakhir kula kali panjenengan man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sinten mawon sing kepingin mlebu swarga mongko sing seneng ya nglampahi tindak lampahi Rasulullah ya. Dadi kula kalian jenengan niki disenengi Kanjeng Nabi. Sakniki niki disenengi Kanjeng Nabi. Mulane kula kalian jenengan berangkat dugi griya mencik datang mendit niki lho insyaallah kula panjenengan sedaya niki bakalan angsal pengapurane Allah Subhanahu wa taala. Lho niki lho ya. Mulane majelis taklim niki majelis sing boten napa pakai syarat wudu. Masih jenengan tas mari ngiler niku lho. Ya. Ngrungokno tok niki mboten usah wudu malih niki sah punan diterami kali Gusti Allah. Tapi lek ibadah lintune kayak salat niki membutuhkan yang namanya wudu. Lah niki. Dadi kula kali panjenengan kedah matur nuwun sepindah matur nuwun dateng Kanjeng Nabi. Nomor kali matur nuwun dateng sinten mawon ingkang berjuang nggih. Berjuang memegang teguh ajarane Allah Subhanahu wa taala. Sepindah para alim ulama, nomor kali umara, nomor 3 agnia, nomor sekawan fukara. 4 ini kalau bersatu seperti halnya gula dan garam nggih. Dadi kula kalian jenengan nggih enten tiyang alime, nggih enten setengah alim, nggih mboten pate alim temenan. Tapi lek bersatu insyaallah kaya dene jangan dikei gula kali uyah. Tapi lek jangan niku dikei uyah tok, kira-kira sak menten mari ngenten nedha insyaallah nedha mari ngenten. Kira-kira lek mari ngenten lali bumbune uyah tok. Kira waduh gak melokan maneh mari masih diundang gak tate teko. Apa wah wasin nih keliru paling bumboni. Lah tapi niki wau tirose mursid niki wau ya. Dadi diibarataken kados dene uyah kali gula niki rasane beda tapi lek dicampur iki makanan bisa gurih dan lezat. Nggih niki mawon ingkang saged kula sampaiaken. Mugi-mugi wonten manfaati dhateng kula panjenengan sedaya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.